duwe bisikan cinta kok. Kau nyesel bisikan cintanya. Anak putu babuyut pahit, kakang sembadra, Ison wong ayu. rasa seneng kelawan bunga, Dewi Sengkareng ning waktu kieu bisa ketemu kelawan sampean. Duh kepriben ora bisa ngilangakeun bayangane kaya anak ning jero angen. Pengen memang tek akui durung demen, sing duwe ekstase segeran, aduh sayang. Sing duwe ekstase segeran, sing duwe ekstase segeran, sing duwe ekstase segeran. Matur nuwun. Apa kieu wong sing wis kenang atine, pribadine gambaraken kebaikane. Aduh Gusti tulung satuaken ati, wis beli bisa pindah ning sejene ati. Sing duwe ekstase segeran matur nuwun. Sedulur CK KB, Chandra Kirana Official, masyarakat Lombang. Rasane ngati yen durung dadi siji ati, rasa beli kuat yen nyawang sampeyan liwat. Urip rasa kaku yen sedina beli ketemu, rasa seneng atine yen nyawa manis meseme. Apa maning yen lagi dodok loroan, durung ngomong atine rasa deg-degan. Apa kien wong sing wis kenang atine wong segeran, pribadine gambaraken kebaikane. Aduh Gusti tulung satuaken ati, wis beli bisa pindah ning sejene ati. Sing duwe ekstase segeran, ya spesial rekan panitia Mbah Buyut Pai sing lagi panteng. Rasane ngati yen durung dadi siji ati, rasa beli kuat yen nyawang wong pantes liwat. Sing duwe ekstase segera, urip rasa kaku
yen nyawang manis meseme. Apa maning yen lagi dodok loroan, durung ngomong atine rasa deg-degan. Duh kepriben ora bisa ngilangaken bayangane kaya anak ning jero angen. Bengen memang tek akui durung demen, tapi kian rasane